Yo, diteruske Mas Percil ben munggah pentas. Tembange disigrake Mas. Yo nggih ngiringi munggahe Mas Percil. Monggo, datoske. Yo. Hey! Syukur alhamdulillah irabil alamin. Matur sembah nuwun Cak Percil. Wah, luar biasa Pak Eko. Nggih. Dalu mboten ngeten iki. Diaturi kok 3 tahun berlalu, Mas. Nggih. Iki jan kaya-kaya awake dhewe iki nampa anugerah. Nampa kamulyan. Kamulyan. Nyatane neng Blitar saiki wis dililani. Nggih. Nggih. Pak Eko nyelot ireng Mas aku surat wayangan. Iya, wayane neng omah golek jangkrik kok. Hotelmu mesti lek arep ngelokne kancane. Mboten ning ngoten lha acane nggih dangu lho, Pak. Lah nggih. Pengen roh bakul sempol karo bakul arit wis suwi. Niki wau kula nikmati mlebu niku. Nggih. Kanca-kanca bakul wis enek. Kuansane iki kembali kaya 3 tahun yang lalu. Lah leres nika Pak Eko. Iki wis genah mengukir sejarah. Daerah Dukuh. Pundi? Karang Nongko. Karang Nongko. Modangan. Modangan Karang Nongko mengukir sejarah. Kira-kira wiwitan. Mas. Wiwitan wayangan, insya Allah teko kene bakal terus wayangan ben bengi. Allah mami. Sing nanggap sapa? Lah ya kuwi yang tak tekone kuwi. Ora apa-apa, penting maksudnya wayang ben bengi ya wis pindah rono, pindah rono Pak Eko. Niki wilayah kula, kula wong Blitar. Oh iya ya. Lah nggih to. Nggih. Niki kula kan mriku. Sampeyan iki jeneng ono sih. Omahmu iki wilayah wilayah mriki 1 tahun yang lalu. Siap. Mas Percil niku mriki bisnis mbote. Tenan ya, Pak. Kamu mbote ini sapa tetes sing tak pangan diatel. Mbote ini Mbak Siska. Mbote ini Mbak Siska. Luar biasa renyah, renyah mbote ini Mbak Siska. Iya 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 iya. Niki luar biasa Pak Eko matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Nggih. Teng mriki acarane Pak Eko. Dalam rangkane ya kuwi tasakuran, Mas. Tasakuran sertifikat redistribusi. Jadi sertifikat dari cara kasarane ngono tanah mbuh piye terus warga masyarakat kuwi berusaha terus entuk sertifikat ngono. Lah. Sareh to. Sing tak karepne ya iki. Paham ora? Paham. Apa kuwi? Sertifikat. Rorikur tahun paribasan. Hehehe, balenono. Rorikur. Rorikur. Rorikur tahun luweh, Pak Eko. Kaya-kaya memperjuangkan tanah niki wae alhamdulillah sakniki pun sertifikat hak milik masyarakat ingkang wonten mriki. Tepuk tangan, tepuk tangan untuk yang luar biasa. Niku lho Pak Eko. Saiki sing dadi bahan pikiran lek wis dadi sertifikat iki dingge opo? Gadek nih. Dadi astagfirullahaladzim. Tet mungkin kuwi anu Mas Kundat. Ilmu sawu ya ilang. Padane awake. Aduh. Masyaallah sertifikat mbok gadekne. Kuwi ngisin-ngisini saiki awake dhewe sebagai seorang seniman gadekne sertifikat. Oh alah, Bro, Bro. Heeh. Kowe ya apa ora? Aku ora sertifikat omah, ora sertifikat tanahku dhewe. Lha kok sapa? Kuburan. Kok rumangsaku. Wong ki mbok sing nuwun sewu pemikiran daya pikire kudu sing kuat. Lha iki lek sampe ning omah, wong iki nek diubetne. Iya iya. Berarti lek ngene modal iso Mas. Iya iya to Bos, umpamane sampean ora wayangan. Iya to, sampe 2 tahun ora wayangan to. Kowe 2 tahun ora dagel to. Wong kok to uripmu. Iki duwe sertifikat. Lebokno bleng gawe yo usaha. Dilebokne ning ndi? Gaden. Ini bang apa piye lho? Bang apa? Bang Bri. Bari. Ya, ning kene bari. Dilebokne bleng ning kono. Kan iki kon nitil-nitili kan iso, Bos. Memutar ku situasi dan keadaan. Lek wis mlebu mek plek tok nggih usaha apa? Wis oleh apa? Kowe usaha apa apa meneh?
pikiranmu. Usahaku. Apa? Tani. Bah, usaha tani cegung. Goblok. Lah tani iki tani apa? Tani apa? Porang paribasane. Porang. Mm-mm. Porang sing gedhi-gedhi kuwi. Heeh. Saiki ora nek sing payu tak mengi. Aja porang liyane lah. Semangka. Yo alah semangka udan-udan ya ora legi goblok, goblok. Resiko ya sih. Resiko piye to bocah iki, Bos? Mbok meneh sampean, sampean mbok meneh sertifikat mbok ubetne, sampean apa? Ayo ngomong anu pitik no tak. Lah opo? Liyane ayo usaha. Yo lele paling tidak. Bah, iki lho, iki lho. Iki lho pemikiran sing lho ternak ya apik. Lah ternak kok lele. Sampean roh ora carane ngopeni lele? Yo roh no. Iya, jajal tak. Airnya 2 minggu sekali diganti. Kuwi koi apa lele? Lele. Terus terus. Terus yo dipakan setiap hari. Lah iki lho ora mikirne. Lele iki disortir, Bos. Lah lampu meneh lele mbok cemune blung. Mari ngono mung mbok pakani tok, pakan tek lele sing cilik-cilik dientekne sing gedhi. Lho awakmu iki lho Bos. Awakmu berarti pengalaman lele. Lele kira-kira bibite umur piro? Umur seminggu iso. Dilebokne kolam. Lebane kolam bleng. Ukurane? Ukurane 3 cm. Lah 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 lele iki isine piro ngono iki? Kok 3 cm lho. Lele iki isine piro lho? 10. 10 apa? 10 mili. Kok malah betul. Lele apa ya Pak diitung sita-sita goblok kolam sing gede. Kolam gede lebone pirang ewu ning ngono. Dilebone 10.000 mak bleng Bos. Iki sesasi disortir sing cilik dipindah, sing gede dipindah. Kuwi ning ngene. Ora usah dipakani ulu wong bojomu karo keluargamu nelek ning dhuwur. Tuk. Ya. Selesai. Ya kuwi. Dadi awake dhewe ora ngunduh lele. Marane. Lah nggih, ora panen lele, ora ndak kok mangan lele. Panen telek. Saya penting kan duitnya Siti. Lah aku kolok nih, usaha lele kolok nih, cak kundet kolok nih le petani. Umpamon bang utawa sertifikatmu kok lebok neng bang kok nggak usaha boleh awakmu. Bakul LC. Apa kuwi? Urel. Wes kena mlaku. Wes standar mlaku Bos, ben bengi wong tuwek digiring rono. Masyaallah. Yo. Nek ning kene daerah kene ora usah macem-macem masalah pural. Iki wis enek undang-undang sudah tertulis ning kantor desa. Oh, apa kantor desa apa? Ndak oleh ngomong pural iki sing gawe undang-undang Pak Naryanto kentung. Wong kuwi sing ngentek-ngentek ya kuwi ya. Ora tau Pak Naryanto kentung ya wonge kacamatan putih. Iki sing foto mau sing makune glagi gluki glagi. Heh, kuwi putih rambute. Putih apa rambute wong ireng kaya ngono putih. Ning nuwun sewu, Bos. Nggih. Niki luar biasa. Teng mriki niku walah jenengan teng lebet mboten wau. Iya no. Alah alah istimewa ning jero panganan akeh kaya ngono. Sedaya disiapne. Nggih. Antusias sing warga lha rumangsa sujud syukur. Teh panas. Heeh. Jelas, Prap? Iya. Campurane teh panas napa niku? Jahe. Uyah. Ojay. Uyah aku masuk angin lho aku njaluk uyah. Wong iki aja ngene. Berarti kentung iki kleru. Ya kayak kula kleru uyah. Lho aku njaluk aku rada masuk angin. Orang ngerti luar biasa Pak Eko. Nggih. Pak Kentung teng Lebet wau. Bleng. Iki salah satu pejuang mriki nggih. Nggih. Kula kalian Mas Percil teng mriki mboten disukani napa-napa, mboten disukani amplop nggih bayaran. Ning kula disukani lahan setengah hektar. Alhamdulillah. Apa? Coba sing gawe. Pak Kentung kuwi omonge tok. Ya ampun, iki sak sertifikate Mas Bro. Iki wis omong aku garapen wong loro ben ketok rukun. Lah, gak aku rukun karo awakmu. Bojoku ben atus mbok inceng. Lah, lah bojomu mending salahe. Lah kok pengen inceng bojomu, bojomu merongos. Gak we. Kowe gelem apa? Ya diparut diseksi to Pak Eko. Oh nggih nggih nggih. Didol. Gak usah omongnya Pak Kentung kon garap. Ya. Wis, kowe manut aku apa aku manut awakmu? Kowe manut aku. Tapi garapen gah wong sugih kok. Blethok-blethok e wegah nek dhewe wong los kok. Ya. Dina seseni Pak Eko. Nggih. Ya. Pancen nek aku sing garap gondone awakmu. Ya. Aku sing garap. Ya. Kowe milih dhuwur apa ngisor? Lah wis mbok tandur. Ya. Ngisor le. Pak Eko. Pripun? Mas Percil milih ngisor. Ngisor. Jenengan sekseni sedaya masyarakat mriki, Mas Percil milih ngisor. Nggih. Lahan sakniki badhe kula tanduri pari. Nggih. Bener. Es pari.
pari. Iya. Aku mau neng di. Ngisor. Ngisor. Kue leh pari nih. Pari nih dhuwur. Kancan leh damen. Damen. Iya. Lho, adil lho Pak Eko. Iya. Aku mau milih-milih dewe. Milih-milih dewe kok. Milih-milih dewe. Gur, dhuwur saiki. Enggak sih toh. Ya dhuwur. Pak Eko. Tak sekseni. Milih putih Pak Eko. Milih dhuwur percil. Masyarakat mriki jenengan sekseni sedaya, Mas Percil nika milih dhuwur mari. Lahan menika badhe kula tanduri telo. Wes, genah wes. Keluargaku dadi wedhus. Rambang. Lah aku kurang piye, kurang adil piye? Iya, cok cengelmu ngisor dhuwur le. Ngisor karo dhuwur. Pak Eko. Sipo. Ngisor kali dhuwur pilihan. Sing dijaluk ngisor dhuwur. Sekseni. Tak sekseni. Nuwun sewu, bengi niki Mas Percil nggih nika milih dhuwur kali iso. Nggih. Lahan badhe kula tanduri jagung. Nah, wis genah sapi lah ndak-ndake keluarga. Lho kurang piye aku? Aku sing nandur. Kowe milih apa? Ngisor dhuwur tengah ya. Tak tandur rawe bongko uripmu. Ya cok cengelmu tenan karo Mas. Iki lho aku kok gampang emosinan lho. Kok emosinan. Nggih ngoten niku nek irung mekrok niku gampang emosinan. Kowe lho wong ndek gampang luwe. Kowe yo mangan. Mangan yo kono. Ya, Bas. Nggih. Apa cil-cil? Yo surat santai. Oh, santai wae kok. Nggih, nggih. Mengki kula sing ngene iki, Pak. Oh, nggih, nggih, nggih. Panas, panas, Mas Percil, aku panas, aku tokno teko ngelu panas, panas, Mas Percil. Panas, Mas Percil, aku panas. Panas aku sumuk, Mas Percil, Mas Percil. Nah, nggih napa mboten, Pak Eko? Nggih, nggih. Ten carane, Pak Eko. Adem, panas. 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 Apa? Panas. Apa? Aku dikono panas. Mo. Ya wes. Aku ning kene ae. Ya wes, karepmu. Ajane kundhat keluargane wong lecet to. Ora lecet ora le apa-apa. Saking Pak Samuji, Mas. Lah, Pak Samuji sing teng wingi, Pak. Ngersake selendang sutra kuning. Lah, niku lho, selendang endi kenal kowe? Kalih kuda lumping. Kagem Pak Supeno seto. Kagem Pak Supeno. Lah, niku lho. Saking Pak Samuji. Lah, nek Pak Supeno kalih Pak Samuji niku lho. Heeh, ngersake. Alah, priyem kono to mesti ne. Iya enak tapi kono. Ku tak tunjuk kok rumaja kancane ra roh. Niki kula cobi, Bos. Pripun? Niki kalih sinten kula? Loh, warang gono kula 8. Sampeyan golek sing elek wis kangelan iki. Rata-rata umur rata kabeh. Nggih. No. Iki ya. Golek sing apik ya kangelan. Dadi ning tengah yo standar tok. Standar. Iki ya wis mening. Heeh. Iki lak koyo ngene iki dat. Apa plerak, plerok, plerak, plerok. Mpo menel lampu iki lampu dop iki pecah. Iki. Niki jenenge Anip. Sapa, Bos? Alip. Anip. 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 Jeneng lak. Gaming dok, gaming dok. Anip mburine kan up mingkem. Iki daringane ora bocor pecah iki. Oh. Dikakno piroe manut e. Oh, ngono gemi ya. Anip. Ya Anip. Iki ya, Bos. Dok, dok. Niku jenenge tepung dhewe, Dok. Oh. Nama kula. Duh, lali aku. Sapa, Dek? Mia. Mia. Kuwi mburine mangap. Nah, mangap minya. Heeh. Burine iki dhuwit piroe bleng bocah kene. Miyah iki ro kowe, ibuke Miyah sapa? Sapa? Kuwi jenenge Yam. Iya. Miyah Yam. Iya iya iya. Iya. Lah iki. Iki apa lagu? Silvi. Silvi, ha. Nah, sil itu adalah silaturahmi. Nah. Iya, fi. Fi filsafat. Dadi iki Silvi. Silvi iki ora bengok, ora mengo ya ora mingkem. Ning nuwun sewu rodok melebar. Bocah kaya ngene iki pikirane amba, Bos. Oh, cerdas, cerdas. Yeah, yeah, yeah. Iki diakalono ora kenek, ora kenek. Sok-sok golek dhuwit wong lanang. Iya. Iwang. Iwang. Iwang mangap tapi gawe apa ki mburine eng. Iki bocah iki nuwun sewu, rasane ra ukur karo wong lanang. Wong lanang ukur ukur dibanting iki. Ala dibanting bongko musare. Niki sinten? Puri. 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 Padha karo Silvi. Puri. Karo mringis bocah kaya ngelak cedhok wong lanang guyang guyu nembane. Mesam, murah senyum. Murah senyum, tapi lak diterusne gendeng. Ngono kuwi, Bos. Apa lho Bos Ade? Paring asem sinten, Dik? Wawa. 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 Bocah gampang kagetan iki kaya iki. Kok iso lho? Wawa.
iki bocah kaget. Berarti ora kenekne swara. Ora kenekne swara banter, Bos. Sesuk lampahane wayangan iki son sing khusus iki di rada dindekke. Iki lak cecenmu cah lanang, waduh kaget. Ya ampun Dani aku dadi bojoku kaya ngono kuwi, Bos. Heeh. Jaringane ora bocor. Lah iki. Iki ya sing mangane iki. Ha nggih. Ya. Paring asma sinten, Bu? Nggih. Bu. Puji. Puji. Lah iki mesem, Dat. Karo wong lanang ku ora wani ya tawaduk karo wong lanang koyo bubu. Oh setia. Setia. Sing sing dikenane ning batu kademen iki, Bos. Iya. Kademen nanti nanti dadi anu dadi es lho. Tak cekel koyo kulkas. Paring asma sinten, Bu? Purwindari ri padha karo puri puri padha rine lek iki ri sing apik iki ri sing gampang kecocok nah, iya. Gampang kecocok atine lek diomongi wong lanang nuwun sewu opone wong lanang iki rada banter omongane loro atine kok ya awakmu ra luput aku wis ngono iki los nggih iki sindene sapa ya sinden kula no iki sinden apa bakul cilok. Sinten iki? Eh, tak samang-samang koyo banter jii ya. Banter jii dasmu iki karo pasak. Tak jumenengne, tak dekne. Niki? No. Lah ngadek karo spot. Iya, spot. Nggih, cobi-cobi spot jenengan, Mon. Mangke mantun karo spot. Iya. Monggo, Mbak. Tiwasaku dandan pipet rambutku lengane pomit malah kowe lunga penceng ora pamit. Kula nembe niki ngertos wong wedok kok polahe kados ngeten ning benten kali kahanan. Pripun to? Umpama niki wong wedok tenanan ning boten ngaten. Wong kula niki dugi mriki melampahi plek. Kok muni ya? Kuwi enek sekoke sing bocor. Jenenge wong seorang perempuan sing apa kuwi jenenge sing alah-alah apa lek ngarani kreatif ngoten niku nggih dadi mlaku mawon digawe nggih disukani atek-atekan lho atek-atek wilujeng dalu jeng manuhara inggih wilujeng dalu bocange iya priayi putri kok lek namine sinten Pak Eko manuhara ya iki lho manuhara ya iki sing diomongi ning YouTube sing banter sapa sini manuhara iki lho bantange ning ngene celukane man ya man asine jenenge Parman pi dalem saking kula saking Madiun alhamdulillah oh Madiun asline nggih Madiun nuwun sewu Mbak Manuhara menika sinten niku Mas Percil sing kondang nika lho saestu nggih no. Walah Mas Percil, alhamdulillah. Oh, picek bocah iki. Injih, Mas Percil. Iya. Iki pece opo piye lho, Pak? Lho, nah sampean iki sapa, Mas? Aku Kuntet, Nduk, Le, Kuntet kali dawe. Seta lah Mas Percil ingkang pundi? Menika. Niki. Walah Mas Percil. Tak tonyo raimu, tak tonyo. Napa? Mas Percil. Mas. Ya. Aduh, piye to? Bahaya iki. Bahaya iki bocah iki. Eh, kowe mulya ana lho, ngeden iki kancane. Kok ngedeni piye to? Lho, dek ngene lho. Dek iki kagum nyawang awakmu. Suwe kok kene kagum, kancane iki lho gila. Lho, maksudku kangen. Kangen lho. Lah kangen ku jenengan merem kok agak gila, gua ampet-ampet to. Ampet-ampet diengkulmu iki. Ora mangsaku wong mbok sing wong wedok iki lho, demes opo piye ora terus ngono kuwi kaya demes Mas Kuntet. Ya. Alhamdulillah lho. Kuntet iki tenan. Alhamdulillah Mas Kuntet sehat nggih? Alhamdulillah, Nduk. Mas Percil. Tak tonyo raimu tak tonyo.
rumah saku wong ngapa toh wong ki beda-beda lah ya padha lanange jenenge wong kangen ora kangen kangen tenanan ki ya wis beda lah saking percil iku beda saking menggunungnya saking nganune kangen ngono lho mas nah engko kowe aja kakean gundak-gundak kowe ngene engko cepet talimu lho aku saking kangen mau mutane karo jawane biasa mas gundak ya Allah lah kan biasa ya mas kan harus wah kaget tenan aku sing gething ne telih kowe sing iso nangani mek awakmu tok apa nangani piye wong bocah koyo ngene iki lanang ora wedok ora kok lah apa wis seru ayo pra mesti ning ngono lah kok ngertine aku lanang apa wis tau ngrasani jenenge awakmu tau ora wis tau mangan apa wis tau piye kok tak suwedek tenan lho rumangsaku homon ae bocah iki jenengan ki piye kabar kangen aku kok sani mongkon iya iya wis kangen aku mas aku ki kangen ngono lho kok iso mas tenan aku aku ki karo sampean ki koyo piye ngono lho bacok cengelmu kok malah ya Allah piye to piye to jane lo tas cipika-cipiki Yeni Inka Happy Asmara lho iki lah kudune ya seneng to aku artis ayu serba guna lho ya kok karo marmer lah karo kok iso karo marmer iki lho kadung jebule awakmu iki senengane kaya ngono ai lho mas awakmu jenenge karo awakmu jenenge karo banci baik kok pripun njaluk apa piye ora halus blas pak yo srok nganu iki ora usah mbok hapus sepurane mas ki mengradek kasar sithik mergak yo brengos kurang gek tukul iya alung di, alung diambung Bagong aku timbali iki kowe ora percaya kaya kae ambungan aku ki meh bendino ki ngancani dheke kaya nah. Nek bengi ngeten iki Pak Eko ayo cantike ngalah-ngalahi bidadari rungokno kowe bar tanggapan marek ngono tangi kira-kira beduk jam 3 nah piye mas di manuhara lah ning pojokan karo ngene tenangan ki mesti ngono kuwi lho masal jeneng wong wedok bedoli jinggote lah jenenge wanita spesial yo ngene iki kok. Kok iso spesial? Lah wanita nganggo ndok? Oh iya. Lah nek Pak, lah nek wanita-wanita iki kono ora nganggo ndok. Iya, awakmu gak gedhok ya. Lah mbok dadar apa piye? Ya dadar dengkulmu kuwi. Kene timbangane ra kanggo kok. Ben ketok ning dhuwur panggung ya dhewe kemistrine cukup. Lah iki apa ning isor? Aku dadi nan, kowe sing kono, kowe sing kono, kowe sing. Lho sampean persil kok nan piye to? Ora ning ning apa lho ning YouTube. Ya beda ya beda ya beda ya beda. Iki tak prowekes tenan kowe. Iki umpama dadi nan. Ora. Ya. Kok kaya minak jinggo. Ganggel. Iyo iyo iyo. Iki dadi nan. Hah? Kuwi nan iki jenenge adenan. Walah. Kudu tak nan. Kudu tak nan. Duduk. Nadane Mas, biasane Mas. Nah. Coba nadanya satu nada Medion Ngawi coba. Nah. Sing ndi to kuwi? Meneng wae lambemu. Oh iya iya iya. Awakmu ibaratnya dadi Hernemu sapa? Hernemu sapa? Jenengmu sapa? Hernia. Lah wedok kok. Celukane yo Nia. Hernia apa orang gondang kuwi? Gondang ki apa to, Mas? Ora ora. Gondang ki apa to? Engko tak dudui tak WhatsApp-ne tak kirimne awakmu fotone. Oh. Akeh langgonmu dhewe mong. Biasa ya gue ngi kula penuh sewu kula pegel kali mas mercil gitu ya ora biasa agar bengi no mesti VCS karo aku gedeng aku banyak po VCS mesti lihat yang ini alah bebas adus lihat kok video call aku video call aku ya pegel tau mas lu wong podo lanangi kok di video call aku video call iya aku dikirimi video karo kia nadani gini loh oh sini mas undan ya opo ini Ci, aku kangen. Ban aku kangen. Bang sapa? Apa to kok ban? Kok ban? Kok ban iki piye to, Mas? Ayo ban. Yo jenenge no. Jenengku Manohara Mut Maina kok. Ya wis. Mut aku kangen. Hei, mut apa? Lah mut Maina ora celuk mut. Aja mbok celuk mut. Ndak sapa? Wong iku senengane iya. Maina. Aja mut, Mas. Sopo? Ten. Apa mut Maina iki apa tegese?
mbiyen tau ngemut barang sing ora genah. Mbiyen aku saiki wis ora tau. Oh iya jane kenal pot barang dimut ora genah to. Aku bambrongan kok jane. Seduke. Nul aku kangen. Manae. Man. Nule jenenge Jainul lah. Aja buka lagi. Kayak ngene lho, Jainul. Dadi aku. Datang. Jadi aku karo mbok kono operasi wedok aku mbok rapi kok yo. Sing ndi? Aku. Ndek ngenane kleru lak mau operasi kok. Lah kok malah sing kene sing dibelah. Operasi kok ning kentul kok yo enek. Untet golek sing ndi to jane? Kayak ngono operasi udun. Oh, udun. Kayak ngono operasi udun, Mas. Sapa jenenge? Man yo, Man. Iya, Man. Iya, semanut sampean aku. Manaku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Kok ndak iso mesra piye to? Jak tukaran to. Heh, wong ki sing biasa awakmu ki kurang mesra. Lah kuwi penyanyi malah jak geger kok. Lah kudune ki yo ngene lho, Mas. Ora geger malah dhuwur sing geger. Omongane lho, Pak. Pripun, Pak? Sik, tak kei contoh. Ayo wang. Kaya dewi wang ngono ki lho. Duh. Lho sing ngisor penontone ora geger, malah sing dhuwur sing geger. Dikei contoh sing apik ngono lho. Tapi cara aku dadi anak karo sampean apik kita e. Ya wis ah, ngono. Ya apik, engko dikarcisne. Wis dikarcisne nyambung. Ya wis ya, Bang. Anak-anak gendruwo. Lho. Iki lho sing koyo iki lho delok nduk. Lah. Kuwi menang wedok etok, Mas. Enak ya panggah aku jan. Enak apa wamu? Lho aku masak enak, piye enak lho. Nggonku kenyil-kenyil, Mas. Ora kenyil-kenyil piye utuh. Uang aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Menang keseng etok asline, Mas. Kowe iki bocah loro lak yo. Ngene lho. Backing vokal kok piye. Mas Kundat karo Jeng Manuara, delok ekspresine Iwang karo Kak Percil. Ampun katam kula ngantri iku ya Mas ya. Iya lah, dhewe ngono ya Mas ya. Lah ora tenang ya Mas ya. Napa? Majus pukul aduh. Dan kowe iki backing vokal. Backing vokal karo aku. Iya iya iya. Ayo. Wong loro ya. Serius yo. Uang aku kangen. Ngono lho. Kangen karo sliramu. Kok iso klerune iki lho. Meneng ae lah mbemu. Lah jane kon baking soda baking vokal. Kowe pertama iki aja muni. Lambemu lek aku tak sawang-sawang. Oke. Opo alah-alah. Oh alah ngono kecil ya, Mas. Ngono tok lho, Nduk. Wis diomongi. Yo sampean bareng bareng apa? Oke. Lah, yo. Iyan aku kangen. Oke. Okay. Aduh cantik. Tak sawang-sawang goblok. Tak sawang. Oh, tak sawang-sawang. Oh, sampean iki yo. Aja ndemek kene to, Mas. Engko merangsang aku. Iyan aku kangen. Tak sawang-sawang. Jangkrik. Eh, minggat to wae. Datang iki angel jam. Lah minggat yo minggat to Mas bayaran. Iya tak aman. Eh, aja. Mas aja lho. Aku les tak sawang-sawang. Eko. Oh, Eko ngono ya, Mas. Oke. Palra. Gini, gini, gini. Oh iya. Aku seneng menurut aku. Iya. Ayo, kleru ora. Ora. Tak sawang-sawang. Eko. Lah, lah. Kecil terima lingkungan opo iki? Tak sawang-sawang. Eko. Alah, alah, alah. Abi, abi, abi. Ayo, Mas. Eko. Lah, lah, lah. Iki kleru ngono sik. Oh iya, iya, Mas. Kowe mudune mang Iyan aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang Eko, fotomu ning dompetku. Saiki usume Android Mas. Aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus Eko. Kok gak padha Mas angkeme dhewe? Pocluk. Hei, kuwi ra melok. Ora melok to, Mas? Balen ono. Iya. Sawang sik. Tak sawang-sawang Eko, fotomu ning dompetku. Yen aku kangen. Ngeten kangen
Hop. Sing ora trimo aku. Lah napa? Pertama tak elus-elus Eko. Eh tak sawang-sawang. No tak sawang-sawang Eko. Kedua tak elus-elus. Terus kok ngadeg iki maksudmu nek? Lho. Lah dilus-elus koyo betah to, Mas. Lah wong aku dhewe tak elus-elus dhewe yo ngadeg kok. Maksud iki liyane ora sawang. Maksud iki ngadeg gringingen sikile ngono lho. Iki dhewe dilus-elus dhewe. Terima kasih ya. Eh, niki sih, niki apa niki bos? Iki dhisik no. Iya, cuma luar. Iki nembang napa bos? Niku lho, pamudutan niku lho. Mbono anu. Nggih to. Slendang sutra yo kena. Lah nggih, slendang sutra. Lah lah kecil aku lagu-lagu ngene apa to? Lah lah. Agak remerem aku ngono iki. Tak kowe plek nih. Apa meto kok mbok keplek iki terus piye ngene piye? Piye? Tengah. Bar cil, sabar. Kene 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 kene. Inawa. Hey. Nah, sobirin. Artine. Wong sabar kasih Gusti Allah. Salah. Wong kok eh siji kita dilarang untuk nyekel bokong. Loh, niku kedua bintu, dada. Loh. Bokong di. Lah aku mang kok. Lah niki mantul. Lah nyapa to? Apa sepon? Alah, sedako Mas aku iki. Wong kuwi sepon padha lanange nyapa to. Nek wong wedoke muni puk ngono. Ah, padune Pak. Iki muni bek. Pandune Pak Eko? Nyapa? Pengen. Iya ya Mas ya. Agak maju sini saya. Oke. Okay. Jajal lek jeng Manuharan aku ndak usah gawe lagu jajal sing sak anune Mbak jeng Manuharan. Apa? Maksudnya piye? Artinya sak sak kersane Mas. Heeh, sak kersane jeng Manuharan. Kowe apa nyanyi apa, Dok? Kalau engko iki pam mundut engko tak anune. Kang, wah ngel rem nyeluke. Ah nyeluk yang ngono lho Mas. Oh iya iya iya. Nah, iya iya. Eyang, ayo tang. Lah nggih to, Bu? Nggih. Nah, iya to. Sae napa awon Mas Percil? Ugi mbok budale opo piye kancane kok. Maksude suarane lho Mas. Wong nyanyi kok suarane kok Mas. Ayo. Napa mampung datani, Bun? Alah, Mbok. Lepas dari pamundut sae. Oh, ngoten. Pengen nanteng sampean. Oh, nggih, kula nganu nguji wat mawon. Wes. Kula kan sinden kulon. Nggih, mboten. Kula mau disanjangi mau Pak Eko mau lho. Kula arti loro ati kali Pak Eko. Lah kok nyapa? Ba terus sinden api-api jari mengaku sinden bawuan apa ngono. Sinden apa? Sinden garuan. Lah begenggek apa piye kok sinden garuan? Brawuan. Brawuan, brawuan. Brawuan niku sinden. Tegese iki dijak kasar iso, dijak alus iso. Alus iso. Ngono lho, Nduk. Brawuan aja salah tompo ngono kuwi. Ya wis salah tompo. Sinden kok bawuan, sinden. Brawuan. Oh, grawuan. Kupinge bosok jane. Di bawah ini ya jeng? Kupingnya bosok. Lah ya wes banci kupingnya bosok terus piye? Lah ya kuwi. Sing didelok pone ya. Aku ya bingung. Ayo nembang. Tak nembang ya Mas? Iya. Nembang iki sing apik. Dicaketi to. Ya. Iya Mas. Dicaketi Mas. Matur suwun sampean wis perhatian karo aku Mas. Aja pangkat sing nyedeki pagah kungtat lho. Kene tak cedekane. Ayo sayang. Ayo nembang sing apik ndak? Aja nesu to karo kakak. Ya. Eh nembang sing apik. Mak aku ndek tak idoni lho kowe. Mas aku sing apik. Kok nembang. Nembang iki sing apik. Kuwi nangku slendro apa nangku pelok? Ya pelok slendro. Pelok slendro ya. Sembarang. Sembarang. Pelok bareng. Ayo. Ya ya. Rene iki ditanggap awakmu. Iya Mas. Dadi itu sing tenanan. Aduh saka medion. Aduh medion kene. Ijek tak sepelane Mas. Isik. Sebayu. Ijine iki. Iya Mas. Sembah nuwun lho Mas Percil. Ya Allah. Ayo watuk tok. Wah. Banter kono net. Watuke wong lanang koyo banci ya. Lah iya. Sing banciye ora watuk kuwi jenggong kuwi. Ya. Kirek opo piye? Gelem. Lho. Dah ngentut we. Sopo? Lah iki kok koyo suarane bangkak ya iki. Koyone suarane kodhok. Koyo ngerti nek anake ning kene. Iya iya iya. Iya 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 iya. Ayo aja bodho nggutho. Sak pinten Mas? Sak mene lho, Nduk. Mbakmu ta gudi menah. Aku tahu sak mriki puri. Berat iso cah sito iki. Kuwi ora kena edit. Iya. Iya, iya, piyo, piyo. Ngepasne laras niku angel. Bawa Mas, bawa Mas. Nah. Sinden aki kudu dibawani sih.
Ati apa mas? Ayo tambah burine SU. Asu no. Aku ra maca. Nah. Deni mas mos. Tapi dalam mas? Ya sama ngono ku. Oh iya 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 iya. Deni mas mos tika ning awa Ayu Putri gitu lah, DM bareng na, suaranya saya ngata nih, langsung gimana nol, terus no. Coba siliramu diajeng sing tak tresnani. Inci saestu Kang Mas. Terus tetap sembah nuwun Kang iya, Mas. Iya, terus no diajeng kepenak suara. Ngene muga-muga percil dawa menar manuara. Iki ki yo chemistry yo bekas. Lah jenengan ki yo ampun ngoten to. Kamu elek chemistry. Yo demen wong karo kanca kok gak demen iki terus piye lho. Ayo diajeng. Oh iya iya lali mas ya. Kuwi lali to. Terus rong taun urung tanggapan lho mas. Ora dadi boyo pangopo bocah ayu. Ora ono sing nyeneni. Matur sembah nuwun Kang Mas. Iya iya. Iya mesra ora Bos? Mesra. Iya ngempet iki ya. Iso menik-menik ngene mutioroku. Bocah kok ayu timen. Kok iso menik-menik bocah kok ayu men. Kene cahayu cedak marang Kakang bocah ayu. Mawi ra. Sampe. Paman Pati. Gajulono aku paman Pati. Ambeyen kan. Lah biasane kan wong wedok sing tinggal iki genti aku. Iya ora. Kene iki jenenge wanita perkasa. Ora dadi boyo pangopo. Nah, dibacutne wae. Pan Pati. Ewu. Sak jam ya. Nggih. Ra. Sampe engkat dipaten kene ya mung sliramu bocah ayu sing tak tresnani ora ana kejaba liya ya mung sliramu sampai lali bene dimen mumet kang konsentrasi suwira tanggapan dadi iki ben ora kleru iki piye lho wis ngene mas penak-penake ngene wis padha lanange gelut yo dibacutne dibacutne kuwi saking senenge ora mung awakmu tok sinden yo kaget iya sumpah dodoku kaget mas dodo iki kene heh kene dodo lah saking kagete blorot mas kuwi usus buntu
nggonmu kuwi. Iya. Cahayu ya mung awakmu. Sing iso mbombong ana ing atiku ya mung sliramu bocah. Ora ana kecoba liya. Ayo. Bacutne, bacutno. Nyerna kelo kralan la so ketemu ketemu bucai ngilang ke mesra tresnaku sakmono cahyo tresnaku su dulwi karo lanang seto ilang to ati ora dadi kaya pangopo bocah menik-menik kaya ngene. Ya mong sliramu sing bakal dadi gumantunge atiku. Tanjung! Ora ana wong liya sing. Hei. Kang, Mas. Sumengkri yo kowe. Mas. Ayo to. Ayo. Kembange ya. Monggo. Sing modar ben? Ya aja no. Oh, gak meneng kuburan kok. Kuwi kan bolone dhewe. Heeh. Basut Mas. Cantik kaya ngono kuwi. Kapok. Senyum, Nduk. Manis ya, Mas? Iya, melet. Kandhen. Wis susi tak buang lho rambutmu. Mancane sing kelet mau kok ya. Tanah sah,
sembah nuwun jeng Manuara. Sembah nuwun kakatan nggih, Pak. Ya Allah. Iso ngebleng. Sembah nuwun. Terus ke Mas. Iya. Mak aku gandeng medun. Tipunge, Mas. Aku ditipungi saya. Iya, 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 iya. Aku nek lenggah kudu diterne nek. Iya, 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 iya. Diterne tak megat kowe. Ayo, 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 ayo. Nen, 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 nen. Bengi iki lakone opo to? Banci Indonesia bengi iki lakone. Kok masyarakat kene kok senengane ngene? Wo, wilujeng dalu, Mak Cangik, Mbak Limbu. Wilujeng dalu. Kula ingkang sepisan dugi mriki niku nderek silaturahmi kalian warga masyarakat Karang Kadempel. Karang Nongko. Kayak ngomong pisan nek kleru. Karang Nongko. Karang Nongko. Modangan. Ingkang kaping pindho madosi sederek kula Mak Cangi. Rawan. Jin menika potonipun. Sampun kalih dasa taun kula terpisah kalih sederek kula. Oh. Riyen jaman wonten penataran, Mas. Kena sap obrakan Satpol PP akhirnya kula terpisah, Mas. Oh. Yeah. Bisa kan iki adikku iki anu nunggone apa kuwi? Bu Ampuh. Yo. Yo Ampuh. Aku sapa R3. Oh, iya. Kaya akhirnya terpisah, Mas. Oh, lah iki kene-kene wae. Sing kene to, sing kene to. Apa ning kene to, Mas? Lho, Mas. Niku sinten? Lho, Bayu! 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 Piye kabare Bayu? Bayu, Bayu. Seto, jane biyen ibuke iki nyidam apa? Bayu ku, ya ampun. Ya ampun, tibae awakmu ning kene to, Di. Iya, Bayu. Olehku goleki 20 taun, tak goleki totok kono, totok kene, totok gentak. Jas. Kompak. Kembang-kembang ya. Aku yang ngono lho Bayu. Aku yang gulai sampean. Kuwi yang gulai aku. Toto kono, toto kene, toto gentak. Jam. Astagfirullahaladzim. Wong kok yang ngono kuwi, he? Kuwi aja pati kaya ngono. Omongmu lho toto kono, toto kene, toto gentak. Delok. Delok-delok e. Toto gentak. Aku saiki. Gentenan Pak Eko ya? Nggih. Wis enggak apa. Aku ya ngono lho. Iya. Goleki peno iku ndok ndi-ndi kok gak ana. Tak goleki nek Surabaya, totok kono, totok kene, totok gentak. Lho, eh Pak Eko saiki. Pak Eko. Dene tak goleki totok kono, totok kene gak ana. Totok gentok. Totok apa? Totok apa? Totok kono, totok kene, totok gentak. Penake kaya ngono lho, Pak. Penake kaya ngono kok gak iso ya, Mbak. Lah iya lho. Wong ya kepenak lho. Gajal awakmu. Utaku lho, totok kene, totok kono, totok gentak. Penake ya, Pak Eko. Totok kene, totok kono, totok gentak. Alah, wis gak kene. Alah wis. Totok kono mlempem. Wis mlempem wis gak iso. Iso Pak Eko, gak iso. Panjene aku karo adikku iki dulur Sinara Wedi, Mas. Dulur Sinara Wedi. Dhisik iki golek wedi wong loro. Oh iya. Nah, umpamane iki paribasane awake dhewe iki saudara kembar. Nah. Umpama lakon-lakon ketoprak. Awake dhewe lakon-lakon lho. Lakon wayang kon. Lakon. Lah iya saking oke lakon. Lakon. Umpamane lakon wayang kulit. Nek aku Sri Kandhini iki mustaka wenine. Ngono lho, Mas. Upamane sejarah Tuban, aku Sri Huninge iki Retna Kumalane. Nah, Mas. Iya. Upama lakon Blambangan, aku Waito iki Puyengan. Heeh, komplit. Nek lakone Bata Rambu, aku
aku Purbosari iki lutung kasarung. Lah, ngono lho, Mas. Berarti pas ya, Mas ya. Kowe iku ra ro to lutung iki kethek kok rumah sampe. Ya yo. Awak ngono to, Mbak Yu. Umpamane lakon kulon Arya Penangsangi aku iki gagak rimangi. Oalah, apik ya? Apik jaran kok. Lah yo. Umpamane ngene. Iki adimu suarane istimewa. Penak, Mas. Awakmu penak ya? Lho lho. Nek adike suarane apik, mbake ya jelas luar biasa. Delokan to. Iki mbah-mbahane sinden, sinden-sinden ku sing marahi sapa sing minterne? Lho. Sampean Mbak Yu. Ora iki, Mas. Lho. Lah, gak ngerti. Kuning yang muni. Ya, totok kono, totok kene, totok gentak. Ayo, ayo jajal. Nambang wal. Mari kita terus nembang-nembang karo bocah-bocah. Nek adikku mau wis nembang-nembang gamelan. Iya. Yeah. Nek aku loh, nembang kok gamelan iki lho. Maksudnya diringi laras gamelan. Oh, nek awakmu lho. Aku musik, Mas. Lah ndek ben ke diesel muni mbok nyanyeni. Kae pas musik raenmu. Wong iki basic-e dhewe-dhewe. Awakmu gamelan iki elektrik. Berarti musik. Berarti kemajuan ngono. Iya, awakmu lho campur sari, Mbak Yu lho campur telek. Jolanya kuning. Kayak mainin ini kandang Mas. Ayo Mas, ayo Mbak, coba. A minor, A minor. Walah judul saya Mbak Cangit. Niki lagu terbaru. Oke. Okay. Judulnya Yadi. Oh, loh, anyar toh Mas. Yadi. Sing nyiptane sinten yo? Monggo, Pak Anu. Ya enek sing nyiptane. Berarti maju. Judulnya Yadi. Yadi. Oh, Yadi. Sinden nek senior dan ceplek ya beda lho rupanya. Panjen tak guys, selindru. Oh. Sitok kotak, sitok wajik, sitok bunder. Sak pinten Mas? Walah, podo budeke. Aduh, kakak podo budeke. Aku kado iki ke sinden lah Mas, jadi ini gak ngerungoknya suara gamelan, aku rasanya nyanyi ya, Yu. Ayo. Ayo, Yu. Oh, podo tak? Iya. Kandangnya yuk. Lah. Hanya Yadi. Saya tau Yu kok hanya Yadi ini loh. Hanya dia. Yadi Mas. Oh Yadi. Kok gak manut pora. Wis sing senggak. Ya. Oke aku nek hanya Yadi. Oh iya. Yadi. Hanya Yadi. Walah gede kabeh ya. Mas, kok Yadi kabeh ya. Ngerti ora, Mas? Ya. Wis Batman. Wis kompak. Iya. Gendare kan tukang parkir jenenge Yadi. Ya, dijajal sih ya. Ya. Hanya Yadi. Masuk Mas. Yati. Hanya Yati. Bebi lho, hanya Yati ini memang bidur. Orang kompak toh. Iki lho, sehingga iso. Jajal, kompak toh, sehingga pak. Hanya Yati. Yati. Hanya Yati. Ono kuwi lho Mas, ora tek maju. Ayo kene tengah kene. Siapa orang? Iso lah kecing. Yo. Hanya Yadi. Yadi. Hanya Yadi. Masuk. Hanya Yadi yang selalu menemani. Masuk. Aku cintai. Karena Yadi. Sepi Mas. Sukanya banci. Mbak Yu ku ngomong koyo ning kene. Mas, iki Mbak Yu ku ngomong koyo ning kene. Mas, golek donasi Mas. Mbak Yu ku arek operasi tumor Mas. Mas. Di dalam Yu ning Didi. Aku ning ngandekmu lho Yu. Iki lho. Matamu bukaan sih Yu. Nah. Ini. Yu. Basa suwira pedhok kok. Basa suwira pedhok kok rambutmu brumbon Yu. Aku jane mbok apane to Mas? Wis, ngene lho. Nah ngene api Mas. Iso kaya Pak Polisi ning kono mong lho Mas. Saya adalah Komandan Klepon. Komandan Klepon. Pasukan masuk dalam basiran. Barisan. Gendane kok akeh mentok sing nyadi. Aja iki ketoke bocah loro iki ampuh kabeh. Angel iki. Alung karo cacah iki. Lintune mau. Nah iki permintaan Pak Hadi Sucipto lho Mas. Lah. Piye to? Aku karo adikku iki ben acara wayangan bengi iki sukses lho. Kon numbali
pesinden wanita Rai Naga ya. Rahawa dhewe kan gayor ya. Iki lho Bos, iki lho Bos, iki lho Bos. Ya sare-sare. Cah-cah wis asine no menang casing ya. Halah, ora ana apa-apane. Karo awake dhewe kecil ya, Yu. Wah, jomon nek kowe. Re, ayo re. Mlaku-mlaku ning tunjungan. Ulangi, Pak. Re, ayo re. Rampi-rampi pepeten. Cah, ayo cah. Apa kowe guyu, Kang? Eh? Ya apa guyu iki? Iki lho. Enek sing aneh. Heeh. Anone barete. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, Nduk. Wis. Baret apa lho, Kang? Baret iki. Lah napa niki? Kuwi gelungan mengsle ngene. Tuh maju, Nduk. Niki Iwang to, Mbok? Nggih. Mak Cange nggih. Niki diaturi nembang napa? Loh, nembang laguku dhewe, Mas. Sing judule Yadi niku ta, Pak? Judule opo? Aduh, judule opo? Bang, lagune dhewe opo, Kang? Iki lagu anyar. Pujaan hati. Pujaan hati. Dadi sampean nyiptakne lagu judulnya apa? Anu, apa informasi? Informasi sing pripun-pripun? Info, info, info nelo mase, gendang sat-set ngono lo mase. Ngono wae. Nggih, ngene iki saged nyiptakne sedaya lho, Pak Eko. Padha gane dhewe ya Yu ya. Gane dhewe sat-set ya Yu ya. Sat-set. Gak gawe body sat-set ya. Sat-set. Ben lu Mas, tenan cengkelmu. Maksud e iki kerjane Mas, pijet ngono lho. Iya. Manis sing esemmu agawe luluh ati. Iki senembang iki. Wah, anjing. Semoga kakek tembangan titik ya sepro, Bang. Jajal, Bang. Jajal. Manis sing esemmu. Sing opo diekspresikan nyawang Mas Surcil. Ini dok, karo gue dok. Manis sing esemmu. Dadi ngene, manis sing aman esemmu karo guyu karo nyawang Om, ya. Poh, omplong. Manis esemu agawe luluh atiku, wong bagus pujaan hatiku. Hop. Nyapa to diterusne to sik penak. Jajal yo sedilut lho. Aku rangkulen Mas Kuntret. Ya aku njaluk lagumu apa? Yadi Mas. Kancil tangga Yadi ya itu. Lagu sing apa? Di Yadi goleki lho iki. Lagune kuwi, Bos. Iku. Siap. Yuk. Sik judul apa, Bang? Pujaan hati. Pujaan hati. Yo. Lagune dhewe ra apal. Ya ngantepne Iwang kok. Lah aku lak sing apal pariwisata to ka. Yuk. Pujaan hati masih bersama Adik Iwang, bersama Kusuma Wardari. Kendangannya variasi lho, Mas. Yo. Sayangku, cintaku hanya padamu.
Iya mas. Nah, sesa. Mesti seneng nih lo, arep nyuwara. Lo penak sing kene kok. Oh, sampean iki. Lah niki dilajengaken mawon, Bu. Dilajengaken. Iki sebab teman-teman yang ada di rumah niku pamundutan sing ningali teng YouTube. Wah, luar biasa kathah. YouTube. Prengat-prengot ate mikir opo. Kuwatan kok kuno. Gono dua niki alus mas. Siap. Dadi cara garapane ora kasar-kasar ngono. Nggih, leres. Nggih. Kula ngertos. Saking dedeke, saking apa niku senyume niku wong nembange sing alus-alus. Nggih. Nggih. Niki cara gawe story barengno story sing alus-alus. Nggih, leres niku tembange sing pas niku wakuncar. Oh. Wakuncar. Lah Anip gawe status aku tak urung ngene mas. Pripun? Anip niki. Aku butuh uang, tapi aku lebih butuh sayang. Wah. Iki ngancane kejelasan niku penting. Sayang tok. Ya lah dhuwit iki mesti dibutuhkan, tapi kasih sayang itu lebih penting. Wong wedok di samping laki-laki yang sayangnya 100%, insyaallah uangnya ayam mati nih. Aku butuh uang, tapi lebih butuh ayang. Ngono. Itu kok kabeh ngono to, yang-yangan to kabeh. Tembangin lali janjine Cahyu. Di, ayo lali janjine. Oh, iki saka tuan rumah. Oh nggih. Jajal sik dicoba. Iki lho dicoba. Dino minggu sing tak tunggu. Enak jajal. Iya. Dino minggu sing tak tunggu. Wes. Ngentang-ngentai enak kok ngarepe loro. Ayo jajal. Nyapa? Anip. Iya. Dino. Ditunggu iki lho. Endo. Blitru yo malah ayo. Dino minggu sing tak tunggu. Hop, yo, sik jogetane no. Jogetane no. Karen joget, Dok. Ya, sesuaikan. Meneng ngene iki. Oh, kaya bocah SD. Harus ada gerakan kuwi paribasane Semarang Kidul pabrik. Terus bokong gak goyang duwite bali. Ya, rungono Yadi kuwi lho. Yadi. Yo. Iya. Dina minggu sing tak tunggu. Ngono tung tung ding tak. Piye Mas? Ngene tok lho, alon-alon tes. Gerak iki ndak kudu cepet ning alon ning pas. Ngene lho. Pokoke mburine jreng ngono. Dina minggu sing tak tunggu. Rasakan pokoknya, rasa banter-banter. Iya. Iya. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Tak. Aduh. Kebanteran. Banteran. Pas no jepen do, aja disingin. Marem-marem ning atine wong lanang. Piye to, Mas? Dina minggu sing tak tunggu. Lagi dalam to.
jajal anip. Yo, genten. Sini. Gini. Ayo. Tangane sing ndi? Sing kiwa. Ah, oke, ayo. Ayo. Dino minggu sing eta. Alon. Ayo. Kalonan kita lagi. Iki lho Pak Eko. Jan sing sae luwe sae niki lho. Iso ngeblak iki lek ngene iki lho. Luwe apik. Apapun yang dilakukan itu harus diresapi. Nah, jajal saya tuyul iki kok jajal. Ayo. Jajal. Ayo. Dina minggu sing tak tunggu. Koe. Piye kok ora ubah iki? Ning taman. Kowe iki lho ubah mundi. Ngarep ketoke disang ora ubah. Ning jero iki mak bergelut. Kok yo. Yo, lak dijanjine, Mas. Yo. Yo, diaturake yo. Yo. Oh,
mati mas. Leren. Belas uripmu gak pas. Neno. Ayo. Ayo. Janjane kowe ne. Hey, hey. Tulungagung yang sekarang hijrah wonten Ponorogo. Ponorogo ndereke kakunge. Siap. Kakunge ngasto dadi sekdes carik. Nggih. Dadi nek nyeluk Puri sakniki burik. Burik. Lagi ngoten to burik. Nggih. Biyen nuntang-untange tung lor Puri. Puri. Tung kidul Puri. Ya iki bocah. Ndi bos cabeat ndi? Bapaknya siapa ini? Bapaknya jenis Bibit. Bibit! Kawit nyolong intip ya bapak ini. Deloklah jenis Puri Ratna bapaknya Bibit. Wapik men. Ayo nduk. Gih. Genduk Puri lama tak jumpa. Kalau enggak salah kemarin kita jumpa ada di Malang. Ya. Udah berapa bulan lagi kita enggak jumpa. Besok kalau enggak salah kita jumpa lagi bos. Di mana? Ponorogiri. Ponorogo. Lah iya, heeh. Maksudnya terus teng Wonogiri. Niki napa, Bos? Tembange top-topan permintaan. Top-topan yo apa, Bos? Lagu sing piye njajal pengen roh aku. Pur. Aja macem ning Puri. Aku pengen roh sampean. Sing pripun to? Top-topan iki. Sing iki, Bos. Sing pripun, Bos? Kula pun angkat tangan. Terus. Ya wis mekuwi. Kowe arep mateni kancamu. Ya ora aku ya ora apal kok. Desamur, desa. Jalan. Kula pun kula pun angkat tangan. Hatinipun najuran. Puri ora tau apal, Bos. Kula tak milih pamit. Puri ora apal. Sesa dok. Piye suwi lho awake dhewe gandeng renteng. Heeh. Wis suwi kowe ora apal. Lak karo om itu harus ada gerakannya. Kula pun angkat tangan. Nah, ngono lho. Atinipun ajur. Lah iki lho, Bu. Ngono. Dadak ngene ngene. Iya no. Dadak dikandani. Lak karo om percil kudu gawe obah. Obah. Ngene lho, Nduk, ngene lho, Nduk. Iki lho paribasan iki lho. Iki wis paham, ayo, Nduk. Padahal wingi tak warahi lali. Lali aku. Ayo. Kula pun angkat tangan, atini pun najura-jura. Kula malah kaya ketek iki lho sing Puri lho. Ayo, ayo, ayo. Kaya om mau, ayo. Kula pun angkat tangan, atini pun najura-jura. Asik. Kula tak milih pamit. Asik. Hati kula pun krasa sakit. Oh ngono lho. Iya lho, Mas. Undak bareng diubah ning ngene. Iya lho, penyanyi kok. Masa pendas kula ora penak, Bos. Kene sing penak. Iya. Dadoske ya. Yo. Yo. Kurang dia. Eh, setengah. Agak tinggi, Sen. Agak tinggi.
Nah. Ku. Sapa to suarane sapa to ora pengen enak. Suarane sapa? Pun Pak. Kula pun angkat tangan, hati ini pun acura-acura. Kula tak milih pamit, hati kula pun kroso sakit. Samono Dok. Oke, samono. Yuk. Langsung saja masih bersama Puri Ratna asli dari Kota Tulungagung dan orkes luar biasa Melayu kita. Kusuma Wardani pimpinan oleh Bapak Iki. Apa iki? Kula pun angkat tangan, hati pun acur-acuran. Kula tak milih pamit, hati kula pun kroso sakit. Senggaan sing tepuk dua, tepuk satu renek bos, cowi besan. Tak percaya? Gak. Cak Kuntet, Mas Engki, Niki sawetawis dangu gue gegojekan gak? Malah gak. Lek terlalu gak. Lantur-lantur gak buatan saya loh. Anu macangnya. Merkoyo wayang nih gue sih enten terusin. Gak. Bok pilih wonten kalepatan yang gini pun caos relipur. Gak. Nyuwun pangapunten. Leres macangnya. Pulau penjenengan buatan enten duwe. Namun duwe niat ngelokke. Ngelokke boten wonten. Melecehkan. Duwe niat melecehkan boten wonten niate namung menghibur. Nggih matur. Lan nunut kula titip macange kalih masyarakat warga sekitaripun Karang Nongko. Karang Nongko dan sekitaripun titip setunggal mawon. Napa niku? Nape wayangan ya ndang wayangan. Oh iya. Tipe mung kuya. Dongakne. Dongakne kula dongakne masyarakat mriki sehat kabeh. Paringi rezeki sing barokah Allahumma amin. Dilumpukne besok iso nanggap wayang neh. Nggih ngoten temajange. Terus ke laku. Nggih, monggo. Yo Dok, aja nganti ngtir wakke pakaryan ladi karo ingkang sinuwun. Ayo tak kerek ke laku.